Jadi awak dhewe niki dititipi kalih Gusti Allah. Bakal keturunane awak dhewe disimpen ning ndi? Disimpen ning mburi mriki niki. Balung mburi. Dhewe makne apa siji saka saripati makanan kita dan ambegane awak dhewe. Jadi wong niku alam pertama niku alam ning iga wekase bapak. Makne apa ambegane bapak? Selagi ini bapak niku isih urip bakal keturunan itu ya isih urip. Senajan kempas-kempis tetap urip. Nah, mengko wong niku arep ngalami urip meneh badhe ning nggon gigire bapak. Terus ning wetenge ibu. Makme saka ndi? Makme saka getihe ibu. Ibu makem kan dadi getih. Mlebu ning getih sari-sari lagi, engko awake dhewe makem niku lewat darah ibu. Mulane wong wedok nek wis ora haid menopause luas getih. Bapak digarap pun sejak rawas apa kali sehari. Kenapa? Makanannya bayi setak. Ini gue rahasia. Makanannya bayi sing sekop teh setak. Bayi so. Pak lewat dokter model dia monggo lah. Kita dapat keterangan ini sekop Quran deh. Uang wedok nulis luas keteh. Wes ora hatiku angel nek kon. Hamil, kenapa pakanannya bayi itu suka getih, nah, hamil terus piye mangane piye ya. Makanya head, head itu penting. Wong wedok kok ngalami apa jenenge keputihan, ngalami istihadah, iku api, iku api. Rahimnya berarti subur banget, digendeng kok langsung mateng. Jadi, yang mengalami istihadah iku apik. Sing rodok perlu dikhawatir niku nek haidhe mboten lancar atau sama sekali tidak haid itu. Nek kalih keterangan kula niki hubungane bayi ning jerone kandungane ibu niku makme getihe ibu. Getih sing metu lewat jadi haid tiap hari ini kulah kan sebenarnya dimakan oleh kita dulu ya. Mergo ora ana sing njero ne akhire metu jadi haid. Lah nek ana bocahe niku dimakem kalih bayi wae. Mula nek wis wong wedok niku ora haid maune haid duwe anak susu umur piro ngoten 50 napa 40 pinten. Kok wis ora haid berarti menopause utawa luas getih cara ning kitab. Oh niku wis ora iso hamil. Sebab makanane bayi wis ora mili. Nggih. Ning gigire bapak, terus ning jero kandungane ibu, terus ning donya urip meneh. Niku pakanane apa wit-witan kangkung, bayem, suket, ora ning apa kuwi? Uban. Suket tapi wis dirubah karo sapi dadi susu. Maune dimakan sapi terus terus. Iki pakanane wong tiga kehidupan. Bu ning gigire iku lokasi bapak, wetenge ibu ning donya. Badhe niku ana alam meneh barzakh, mati. Sing balik ning Gusti Allah niku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku nyawa. Sing iki Gusti Allah niku nyawa. Bumi niku balik ten mriki malih. Nggih. Berarti iku bekas wetenge ibu donya barzakh. Bak dene iku ora urip meneh ning mahsyar. Ditangekke ana urip meneh ning hisab utawa pembalasan. Nek tau nutuk wong ditutuk, nek tau nyeneni wong seneni, nek tau ngeplak wong keplaki. Niku mesti ora mungkin boten. Kudu ngati-ati saka saiki. Nyentak uang sok men disentak, ngeplak uang sok men dikeplak, nyolong sok men dicolong. Duh piye carane, pokoknya Gusti Allah harus duwe cara. Bak dene terakhir
dino akhirat utawa swarga neraka. Akhir niki. Berarti wong niku ngalami urip pitung alam. Gusti Allah nek gawe dino ya jumlahe pitu. Lah wong niku mesti berubah dalam hitungan angka 7. 0 tahun sampai 7 tahun ngono kae kelakuan. Engko tambah 7 meneh rubah. Nggih. Itu tambah 7 pira? 14 wis mulai kadanggalan duwe rasa kae kok wis samesem karo aku napa ya cah kaya. Niku nek wis tambah 7 tambah 7. Setiap 7 niku mesti berubah. Itu isih lelak-lelak, isih pelolar-pelolar. Hitam tahun kok. Tambah itu pinter 14 wis mulai pinter mata. Pinter atus bulat. Lha kok atus bulat-bulat arep ketemu kae kok. Apa hubungane ketemu karo odas atus iku? Entek ke sabun ya. Nggih. Tambah itu malih pinter selikur, oke? Okay. Us tambah cetok meneh pikirane warna-warna. Bar selikur tambah pitu meneh pinten? Wolu likur itu wis rapi. Tekan wolu likur kok urung rapi rada terlambat. Oke. Okay. Iki tiap pitu niku kudu berubah. Ora berubah wis piye iki? Iki bar selikur tambah pitu pinten? Wolikur itu dua serapi. Nek wolikur yang rapi waktu terlambat, ya pencen potongan. Baru wolikur tambah itu pinter. Ah, 35 kudu rubah kudu duwe gawean. Wis rapi terus kudu duwe gawe. Iku umur 35. Nggih. Kudu duwe gawean. Nek wis tekan umur 35 kok ora duwe gawean pancen potongan tapi pinter nyambut gawe. Tambah 7 malih pinten? 42, nggih. 35 tambah 7 42. 42 iku wis bates iku. Bates. Tapi duwe gawean 42 niku kudu ketok sugihe. Nek wis 42 kok isih ngono-ngono wis pancen potongane ngono. Ini titeni, ayo dititeni. Gusti Allah nek gawe ngono. Gawe dina iku pitu. Awake dhewe bakal urip ning pitung alam. Terus ana ngene iki. Hitungan ngene. Iki rumen keterangan guru kula niku tak tambahi sithik-sithik. 42. Iku kudu wis Pak Sugi, Sugi, nek wis ngono ya ngono wis pokoke iki. Ukurane ning 42. 42 tambah 7 pinten? 49 wis mulai toto-toto kudu wis anteng. Nggih. 49. Terus tambah 7 56. Nggih. 56 ya padha wis aja lunga-lunga wis ning omah ae. Bar 56 tambah 7 suwidak telu. Urip ya pantes, mati ya pantes. Nggih. Suwidak telu urip ya pantes, mati ya pantes. Suwidak telu umpama wis ditambahi karo pangeran pitu meneh pira? Hah? 70 iku wis bonus wis iki. Wis bonus iki wis ono lah. Ah. Mengko nek pitu iku wis bobo balik nol malih. Dadi nek wong kok wis diparingi karo Gusti Allah pitune dobel, mau pertama kan saka 7 taun. Berarti tekane iso ana bobel wis pitu ping pira berarti? Ping 10, 77. Nggih. Nek wis 77 iku wong balik nol malih, balik kaya cah 7 taun malih. Mlaku wis kudu alon-alon. Mangan kudu sing alus-alus. Omong malih ra patek krungu. Wis lelek-lelek kaya cah cilik ngene.
balik kemawon. Itu kok itu berarti double itu balik jadi tak hidup men. Serai sejak pelayan mana ya? Bahaya tuh. Teklek orang mari-mari. Wes itu double itu wes. Kudu antem. Ini nanti tanya. Ayo, setiap pintu itu ada perubahan. Oh, jangan tengah ya. Pintu, tambah pintu, kudungan pintu, tambah pintu menaik kudung ini. Tambah pintu menaik. Ada perubahan. Yang kan waktu selikur tambah pintu itu berarti pintu pertama isih anak-anak. Pintu kedua mulai murohek balik. Pintu selanjutnya ini mengarah ke remaja atau patat. Patan. Itu keempat, fase keempat, 28 itu kudus rapi. Wis kudus rapi. Ora rada terlambat. Kowe aja nganti punjul saka semono bahaya. Oke. Tanang 28 kok ora pantes, tapi itu kudu sak ngisore. Bahkan 3 pertama itu wis cukup. Selikur itu wis cukup. Selikur itu pantas. Muncul sekaliku kakek yang mempengampu menang yang diwalu liku dia bensin watak itu terlambat ya. Ini cerita sampun, ini sampun kita alhamdulillah. Nampak barniki pun libur lah teman. Semoga-moga doa. Penarungan selamat, sehat, waras.